Halo, kali ini aku nandani awakmu nek ana panganan enak ning Pucang Anom. Jenenge sayur asin. Regane iku murah, Cik, 10.000 sak porsi. Bukae mulai awan sampai sore. Wis tau jajal ta awakmu? Lek durung tau, cobaan rek, dijamin awakmu pasti ketagihan karo panganan iki. Wis ngono ae kak ya, cuk suwe-suwe aku selak luwe iki arep mangan. Ya wis ngono ya, ojo lali follow TikTokku ambek YouTubeku ya. Wis suwun rek sing akeh.